pangsempal kaprapal silo kaplesan satulung mayung mangungsi kagiat kagodo nang joko bumi kula nengga dawuhipun Kakang Penemban Begawan Jati Sampurna. Ya Prabu Manik Sasmita kalwana non wonten timbal kang ngadhawuh. Diboten to. Kalwana non nuwun wonten timbal kang ngadhawuh. Dina samangko para Pandhawa kaya robot tak perintah ngalor ya ngalor ngidul ya ngidul. Mung sandungane saka pakatine si Petruk kongkonane Semar sing sajae bakal ganggu gawe marang lekase Begawan Jati Sampurna sing bakal nuruti karepe Duryudana. Mula semangko siagakna para Madyavala. Orik lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman aja lali. Nyangking lading pangirsing daging bathok wadahi getih. Digoleki si Petruk. Dhewekne diwenehi pelajaran aja wani nantang lawan Begawan Jati Sampurna pendhita kang winongmong dening para dewa. Wah nggih. Sendika ngestaken dawuh. Diboten to, non wonten timbang kang dawuh. Siagakna para madya balam. Dina samangko ketemu kelawan Petruk tabrak dung banteng. Derek langkung, Pak. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng ndi to iki mau enek cah wedok kok tak goleki ra enek. Oh! Wah!
Ah. Hei. Ah. Wah. Ah. Ah. Woi. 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 Wah. Wah. Ah. Ah. Hey. Ah. Ah. What? Hey. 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 Jangan tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Kalian nom siaga ing ndi?
Trasmara Yoga
Widrasmara Niken Kurniawati Gamelan Bali ibu dan anak ya ya dan Bikor jenenge dina katine karane sang resi Tampa
Sing nembang karyane penyanyi Bapak Haji Sukron Suwondo Blitar ki mau sapa? Ingkang setunggal menika Ibu Dwi Kurniawati, pesinden sing pernah kondang pada zamannya dulu. Oh ngono ya. Bu Dwi Kurniawati sing sepuh. Oh ngono ya. Kuwi mbiyen nalika dadi waranggana cilik isih SD. Tekani SMP pernah melanglang buana. Oh ngono ya nderek almarhum Pak Mantep, ya nderek almarhum Pak Anom Surata, penjane Bapak Sunaryo, ya Pak Surono, pokoke dalang-dalang seluruh Jawa Timur lan Jawa Tengah wis nate didereki dening Bu Dwi Kurniawati. Oh ngono ya. Dadi tau kondang pada zamannya. Saiki dadi tumpakane dalange. Oh ngono ya. Iya, terus sing siji wis tidak asing lagi tumrap warga masyarakat di seluruh Indonesia. Ya. Pesinden sing lagek gencar-gencare lan kenceng-kencenge no. Oh ngono lagek kondang-kondange cara kembang kuwi lagek mekrok-mekroke. Oh ngono ya. Genduk Dimas Niken Salindri saka ing kota Kediri, Jawa Timur. Oh, ngono ya. Kepara ndengi entuk penghargaan nominasi penyanyi Jawa apa, Ken? Dangdut. Oh, ya. Tadi apa nominasi apa? Ngomong. Mike di onane cekel kabeh. Dangdut Solo terambiar, Pak. Terambiar berarti terbanyak penontonnya gitu. Ya. Diraih oleh Dimas Niken Salindri dari Kediri, Jawa Timur. Mula tepuk tangan buat putra dari Jawa Timur, putra dari Kediri. Oh, ngono ya. Diakoni wong sak dunia. Iki mau atiku wis kaya entek-entek ana. Ngopo? Iki mau genduk Niken ki sore mau wis video call utawa kok VCS? VC. Video call kuwi lho maksude. Oh, ngono video call, Video call karo mboke panggung kuwi sapa? Ya Bu Dwi Kurniawati ki nalika sore mau ki jek ning rumah sakit tangane diinpus. Ya, kena radang tenggorokan sing mergo kecapean, mergo kekeselen, Pripun to Bu, mengke kula saged bidal napa mboten? Ya, ya. Ning nyatane dengan sportivitas yang sangat tinggi bengi iki genduk Niken Salindri iso menghibur kabeh masyarakat ana ing Pagu Kediri kene no. Oh ngono ya. Walaupun ora fit awake ning disemangat-semangatke, nyatane kiprahe suarane dinteni wong sak lapangan sing akeh semene kae. Iki mujudake konsistene genduk Niken Salindri walaupun bagaimana situasi kondisi awake ora
fit utawa awake lagi lara ya kudu menggadiri merga nggondheli tembung saguh kuwi mau no. Oh ngono ya. Ya luar biasa ya bocah iki. Luar biasa. Jadi pancen nek nuwun sewu kena nggih pelajaran wong lanang-lanang. Iki ampuhe Niken Salindri cah Kediri iki. Kuwi tidak akan lepas dari doa orang tua. Oh ngono ya. Suksese anak kuwi mesti saka dongane wong tuwa. Aku ngerti, aku percaya nalika genduk Niken Salindri kuwi ana kandhutane Mbak Wiwin utawa ibune Niken Salindri. Kuwi bapake Pak Degleng, Pak Supono. Kuwi ora kendhat nggone ndedonga, tahajud pendak bengi, poso Senin Kemis ora leren, nyuwun marang purbane Gusti Allah dadi anak sing hebat, anak sing kuncara, anak sing solekah. Lah ketika bojone utawa wong wedok ki meteng tuwek, wong lanang kuwi bojo lanang ya kudu melu tirakat men duweni anak iso moncer kaya Niken Salindri. Ki pengumuman nggo wong lanang-lanang kae nek pengen duwe anak sing sukses, anak sing hebat, kuwi nalika bojomu ki meteng tuwek, kuwi tirakatono poso Senin Kemis ora keri, tahajud ora keri. Lah ora bojone meteng tuwek malah ondolan. Dadi anak wis angel diatur, angel ditata. Oh, ngono ya yang iya. Mulai iki yang sangat luar biasa bengi iki nok. Ya, sesuai karo telesaning para-para ingkang lenggah ana ing Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur ya yung. Tenan kok nok, acung jempol kanggo Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur ya yang mengadakan pentas periodik utawa gelaring budaya wayang kulit kuwi digelar ana ing Jawa Timur kuwi wis marambah makaping-kaping bing birang-birang ya iya. Becik ana ing Ponorogo, becik ana ing Madiun, becik ana ing Ngawi ya. Malang keliling seluruh Jawa Timur dalam rangka pengembangan budaya. Mergo apa? Sing diarani perkembangan budaya utamane wayang kulit, kuwi pemerintah juga mempunyai peran yang sangat luar biasa dengan menggelar pagelaran wayang kulit kadidene bengi iki ya. Jadi pemerintah kuwi mempunyai kewajiban untuk melestarikan budaya, tidak hanya gembar-gembor. Mari kita lestarikan budaya wayang kulit yang telah diakui oleh UNESCO, tidak hanya berbicara ning dinyatake dengan nanggap wayang. Lah iki sing iso menyikapi hanya provinsi Jawa Timur, Jawa Tengah ora ono, Jawa Barat ora ono, Jakarta ya ora ono pentas periodik yang keliling wayangan di setiap kota. Ini hanya yang dimiliki oleh Provinsi Jawa Timur. Mula tepuk tangan untuk Provinsi Jawa Timur yang hebat. Oh. Kaya ngono ya ya heeh. Iki lho sing perlu diacungi jempol. Kebanggaan bagi saya dilahirkan di Kota Lahar, Blitar, Jawa Timur, sing dipercaya dening Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Wayangane puluhan kali. Wis ping pirang-pirang kene wayangan. Ya, Provinsi Kebudayaan Pariwisata bola bali wayangan. Alhamdulillah aku entuk jatah ya mek iki tok. Ngono ya. Bilek ora ana dawuh saka panjenengane Bapak Muhammad Sarmuji SE MSI saha panjenengane Cak Hadi utawa panjenengane Bapak Muhammad Hadi Setiawan, anggota Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur, tangeh awake dhewe sosowan nang Pagu Kediri nok. Ya, mergo panjenengane memilih dalang adalah awake dhewe Dwi Jolaras Indonesia atau disingkat LDII. DLI lah ya. Oh, ngono ya yang iya. Cak Hadi sing paring dawuh, dalange kudu kowe. Lah disurung lawan panjenengane Sekjen Partai Golkar sing ana pusat Jakarta, panjenengane Bapak Muhammad Sarmuji SE MSI. Ya, ya yang ya. Sing mau paring dawuh
wayang harus dilestarikan. Ya pejabat-pejabat sing duweni rasa kepedulian terhadap wayang kulit kaya ngene iki sing perlu sengkuyung lan perlu didukung luar biasa. Oh, ngono ya. Nyatane ndek wingi ning pusat Jakarta DPP Golkar ya wayangan. Wayangan dalange Ki Cahya Kuntadi. Sapa kuwi? Mbuh dalang kok ngendi aku ya ora kenal kuwi. Wong karo adine, engko digilir. Taun iki amake dhewe dipapanke ana ing Bulu Pasar Pagu Kediri. Cahya Kuntadi ning pusat Jakarta. Taun ngarep digilir awake dhewe sing genti ning Jakarta, Cahya Kuntadi sing rene kuwi jenenge Adil. Oh, ngono ya yang iya. Padha-padha lek tepung karo Pak Sarmuji. Lek ku tepung wis suwe kok no. Ya. Saya karo Cak Hadi Setiawan iku lek ku kenal ya wis suwe mergo padha-padha lek ngabdi ana ngarsane pepundhenku ning Kepuh Kertasana penjane Rama Widodo. Oh, panjenengane ya kepareng rawuh saha Bunda Yayu. Ket sore panjenengane rawuh ana ing kene mengestoni anggone pagelaran wayang bengi iki saengga iso tingkas udane ora medun penonton bludak sing padha kepareng rawuh ngebaki lapangan Bulu Pasar. Oh, ngono ya. Ya ngestoke dawuh yen ngono. Ya. Kula matur sembah nuwun kagem Gubernur Jawa Timur yang telah memberikan peluang dan memberikan kesempatan kepada seniman-seniman asli Jawa Timur ya untuk menggelar budaya dan melestarikan budaya wayang kulit utamane. Oh, ngono ya. Ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya untuk anggota DPR RI Dapil 6. Menjadi Bapak Sekjen Partai Golkar, menjadi Bapak Muhammad Sarmuji SE MSI kepareng rawuh wit sore. Ya, nate nimbali awake dhewe ning Surabaya nggih mben. Ya, uga datang kantun Ketua Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur Ibu Hajah Anik SPD MSI utawa yang mewakili datang kantun Bapak Haji Kusni Mubarak SH MM MH ya Ketua Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur ya. Yang jelas panjenengane Bapak Hadi Setiawan utawa Cak Hadi. Oh, ngono. Uga penjari Ibu Aulia Hani Mustikasari utawa yang mewakili ya anggota dewan. Bapak Haji Rafiq SHMH saha penjari Bapak Haji Deni Prasetyo SE Datan Kantun menjadi Bapak Dr. Andes Haji Edi Paripurna MSI. Oh, ngono ya. Datan Kantun sing kagungan bawat panguwasa ana ing desa Mbulu Pasar, Pak Kepala Desa utawa Pak Lurah Kepara. Insyaallah iki kepala desa se-Kabupaten Kediri insyaallah padha rawuh bengi iki no. Oh, mbuktekne kerukunan lan manunggale para kepala desa diaturi sugeng lenggah sugeng amirsani. Oh, ngono ya. Ngestoke dawuh uga datan kantun Forkopincam ya Pak Camat Pagu Pandan Ramil Pak Kapolsek serta jajarannya ya serta seluruh warga masyarakat di Bulu Pasar ya. Ngono ya yang ora keri yang apa iki uga dirawuhi saka ing Pepadi Kabupaten Kediri. Ngono ya nak ya. Para pepunden Pepadi saka Kediri ya kepareng rawuh. Nek ora kleru iki ana rawuhe panjenengane Bapak Siswantara minangka dadi ketua Pepadi Kediri. Heeh. Pak Gatot barang ya kepareng rawuh lan para kadang-kadang dalang ana ing Kabupaten Kediri nyengkuyung pagelaran bengi iki dalam rangka pelestarian budaya ya saking Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Ya ngestoke dawuh. Wis sing iso tak aturke no. Ya sing iso diaturke awake dhewe ora usah kaken sing diaturke kelawan para punden. Yang jelas ucapan terima kasih yang sebanyak-banyaknya dan sebesar-besarnya untuk Dinas Kebudayaan dan Pariwisata anggota DPRD becik ana ing Provinsi Jawa Timur, becik sing ana pusat, uga sing ana DPRD
kabupaten dan kota Kediri yang sangat mendukung adicara sing kaya ngene, pelestarian budaya, hiburan rakyat, wayang kulit sebagai tontonan tuntunan ingkang kebak marang tatanan. Amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wilujeng selamat sedayanipun para paraga agung Hulu Pasar Pago Kediri. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kental gamelane dhewe Kyai Sekar Madu. Gusti Allah sesambahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kasta mungkar lan nafsu aja nganti kliru mung Gusti Allah sesambahanmu rintan lan dalu mung limang wektu kanggo brasta mutaran tak nyuwun besara ya takon piye saliyane gelar budaya dari Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur bengi iki uga mengeti Hari Wayang Dunia no. Ya. Hari Wayang Dunia sing diperingati Duk
sasi November kepungkur. Oh, ngono ya. Uga tepat pada tanggal 9 Desember. Iki uga peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia. Oh, ngono ya. Wah, luar biasa ya, heeh. Iki uga Desember kuwi ana Hari Gamelan sedunia, mergo gamelan ya diakoni karo UNESCO. Oh, ngono ya gamelan, heeh. Ya, ya yung aku arep gelar konser, Nduk. Konser, heeh.